Biasanya ngeten iki sing bawa Mas Bures. Wah, iya wong anake wae kedapuk nang ngon toprak lho, masak pake ya ora. Karo merem-merem. Hmm, monggo Mas Bures, penajengaken monggo Mas. Saestu lho menika. Nah iki. Anu iki musuhe teko. Anu sapa ya? Mbak Lili. Iban sampur kula niki matur nuwun. Mbak Lili seolah-olah dadi anake. Anjir, Dara Putri anjir. Iban Mas niki kersane pripun kula mriki? Kebareng pun lajengaken sinom Grandali Buruntini. Dugi pundi niku, Bang? Teko nggon kono ki lho. Kene iki papringan kok iya. Lah iya teko nggon kono kuwi kok tekok teko ngendi wong sing sing iki. Keroken kok. Teko nggon kono kuwi. Lara apa ya kang si natya Gusti Tapih Gusti Patih piye jenengan rada runo sik terus sesak nggone oh ngoten ya Allah jenengan ke bar dahar ki munjuk dereng kok isih kelomat-kelamet munjuke katok Romat kelamat nih wong iki cokrok sing ngenten nginggil niku kok. Upama mundhut ta rokmi. Taratam tu tak tu rutin Cih, sakit gini aku kok kayak gini oper, oper ibaratnya numpak opo ibarat numpak tahu ibarat numpak numpak ya lah lah bareng dijajari gini terus diongkek Allah. Kelas kira jejer karo bu. Ora sik. Jenengan ki aku nganti kaget nganti pedot dalan. Lah kula niki semune rada meri lho, Bu. Pas kula jajari jenengane blas ora nek ongkekane wae bareng jejeri. Ra nggih no. Wis kene nek ro sisih kene. Nek meri mriku mang nyedak mriku kok tak nggih. Iki kaya uceng-uceng. Oh, uceng-uceng ki malah elok tenan iku. Iki kompore. Iki bensine sing nyumet. Uceng uceng hebat wong numpak ya topah topah Yaning jolo niti monggo Bu temah kunjing angin jung nek paku iki ditibake napa to manut saking panjenengan oh monggo enje kok tak gandul mawon lho jenengan arep gandul nggih mari rapal sing ati-ati mah dadi gandule lha kenging napa to mboten apal oh sing diganduli ngarep sing dhisik yuk mangga sanadyan to ora
pundi, Bu? Dos kalih. Dos kalih. Wong ki wetengan. Lah iya kok iya. Tak simpen. Tak simpen ana kamarku. Matur nuwun Om Bores. Sami-sami. Jane lak tenan.